Sari Jawata. Sawetara anggone Yayi Maha Prabu Antinggar ninggalake kedaton ana ing Maloka. Satemah ayu meminta marang panguasane Bathara mbok menawa kanthi nambaran nang ning ciptane aku lan sliramu entuk pituduh saka ngersane Jawata kanthi lumantar amprih aku lan kowe bisa ketemu kelawan Sang Maha Prabu Antinggar. Tan samar pamore Rahayu sagungan dumadi lanjaring kita titah ulun wara kanthi sarana iku jeneng kita bisa pinanggih kalawan Prabu Anglingdarma cukup ulun makayangan orang nganggo adat lumpiane kaya bisa nekeng siwaken menapa Bapak sawise aku manekung tetenggi mahas ing asana lumantar swara tengwentean saka Sahyang Bathara Agung ora sia-sia bakal dengku ketemu lan Yayi Maha Prabu Anglingdarma lajeng kados pundi sarep sarana menika Paman Sademan
janraning laku menungso keng kabeh ora dimangerteni. Satemah aku kudu nganggo sandangan keng sarwa sudra. Amrih aku bisa ketemu lan yayi Maha Prabu Antindan. Nanging sliramu ora tak keparengake nderek lanang. Bakale kenging menapa Kang Mas Badet Magrim? Menawi boten lawang prayogi yen kula lan kaliyan ingkang kadang menika nderekaken tindakipun panjenengan Kang Mas. Yo kene aku mampu. Kula menika nguatosaken renane awujunganipun panjenengan dalem lho Kang Mas. Yo kene aku mampu ngekasmu lampun sliramu kepengin nderekake aku. Yen mengko dimangerteni ateges aku sia-sia anggonku nganggo busana kanthi sudra. Mestine wong padha mangerteni sapa aku lan sliramu sakarone yen kinanten lan bebarengan aku. Amrih supaya wong-wong kaya ora mangerteni anggonku sesinkron uga lukar busana kanthi ing kapaktian. Mula sliramu nyekseni. Sawise aku nganggo busana sudra, ning kene aku bakal mendem asmaku Bathik Magrim sak jero-jerone. Kowe gelem nyekseni? Nggih, malah Bathik Magrim. Aku bakal nganggo jeneng peparap Yogaswara. Sadurunge aku ninggalke kedaton ana ing negara Malopati. Aku kepengin reksanen Malopati kanthi sak lembaring nyawaku. Kula sakang menika Kang Mas, kula badhe nindakaken dawuhipun panjenengan. Kula badhe janji kalau kula bisa ketemu kaliyan Kang Mas. Supaya gelis ketemu lan Prabu Antindan. Ini yang berwati marem rasane babarimu. Apa sebabe aku mlebu nang Taman Sari? Ature ibumu saben kowe mam entah. Ya. Isine kowe mung gare kecut-kecutan. Kowe lara apa to? Kula piyambak boten mangertosi Romo. Sik. Saben kowe mamutah biyen ibumu sadurunge ana kowe. Kuwi nyidam. Kuwi gedeni bobot. Nanging kowe iki isih awak. Monggo akse kaya ngene kok kemulan. Ki rumas niku badan kula menika boten sekeca kok Romo. Apa bener kowe bobot? Lho. Ini apa? Siramu matur sujud. Nganti kowe bobot lantaran kakek sapa? Piye? Kula boten nate kok singgel kaliyan tiyang kaki. Apa ini tinane?
wanita bobot tanpa jalu. Ya biyen zaman kaum rasani. Kaya ana jenis Siti Maria, kuwi bobot. Nang kuwi ndune Pak kawula kabeh. Saka kowe ngaku. Mumpung Rama durung dukolan kowe, ngaku sapa? Saestu Rama. Sela. Kula boten gadhahi katresnan Rama. Wes sela. Ya, aku raja kalian manusia. Marang Sirawati. Diwerak kabeh kawula. Salah satu dari Brahmana. Paling asma sini. Peparak kula yoga swawa. Mireng sayembara ing Jumbo. Menawi sampun dikebun keparengaken, kula kepengin jajal-jajal buka utawi renetu wonten ing Bojonegoro. Satemah ingkang putri anggenipun dirusui dening kakung saengga ing ari menika kagungan calon punang Jabang Bali. Dari kasembadan Cemekolong Rasawaratu. Di sana Usir Gaswara monggo dipun sketsaaken. Kula badhe ingkang penteran men boten ganggu. Matur nuwun wekdalipun. Pak. Nuwun sewu. Gusti Ayu. Paring asma Depongaken. Kula Amborwati. jenengan menika Peparak kula Resi Yugaswara. panjenengan kekarepan panjenengan menika badhe Tanpa panjenengan milih mitraning liya. Kula nampi dawuh sinasta dereng kalampah. Bedar wontenipun retu ingkang wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Satemah kula kepengin raja nitik. Menapa dipun keparengaken? raja niki Babakan ingkang kasandang lan Gusti Ayu Amborowati. Mengko dhisik Resi Yugaswara. Inggih. Panjenengan menika nembe kemawon dumugi wonten ing sakjroning taman. Kula kemawon dereng parang kaliyan panjenengan sampun kemawon badhe nitipektos sedaya ageman. Awit menapa? Kula kepengin madangaken swasana wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Kula nampi dawuh sinasta kula ingkang mlebeti sayembara. Awit menapa? Pratelane kabar ingkang kula tampi panjenengan sampun gandeng lan priya nanging boten dipun mangertosi sinten kemawon ateges wonten pawangan ingkang tumindak candala kepengin jiwat dateng kawanitanipun Gusti Ayu Amborowati. Yen ora ana bukti ora senggak. Aku ora tau sesandingan karo piyai kakung sapa. Saestu Pancen bener. menapa kepareng kula miteraken dateng mriwis ingkang saged dintenipun cecaketan lan Gusti Ayu Amborowati. Gini apa? Pareng menawi kadulu kula mangertosi boten sakmenehipun mriwis adat lupyani. Pakabaran ingkang kula tampi mliwis ingkang manjing wonten ing Taman Sari menika mliwis ingkang saged satata jalu. Menapa menika kapres? Kuwi pancen bener. Nanging iki ngono manuk mliwis. Ora beda karo manuk nyal. Ngaten Diajeng Amborowati diajeng. Coba pun kakang bakal manjing ana ing sangsangamu Ayu.
Ndoro Ayu. Pratelanipun kula menawi boten kepareng miterang dhateng peksi mliwis ingkang tansah sinanding lan panjenengan. Awit menapa dereng kemawon kula miterang kecantenan satemah kula nyabaraken awit mung sakliwis. Kagem kula nyepeng priya utawi Duratmaka ingkang sampun nggonjak dhateng Gusti Ayu Ambarawati. Menapa kepareng kula ngampil sangsanganipun kagem kula nyepeng Duratmaka pawongan ingkang sampun kumawani nggonjak dhateng Gusti Ayu Ambarawati. Siramu kepengin ngampil sangsanganku? Menika leres. Sangsanganku iki ora bisa uwal saka janji. Dadi sapa wae sing bakal milih sangsanganku ora bakal tak urus. Nanging menika piranti amrih kula saged nyepeng Duratmaka ingkang sampun kumawani caket lan Gusti Ayu Ambarawati. Diajeng Ambarawati garwanipun Kakang Wong Ayu. Coba sangsangan caoske marang pawongan kuwi. Pun Kakang bakal manjing ana ing giwangmu Wong Ayu. Dados kanthi margi panjenengan badhe nyepeng Duratmaka menika, kula kedah mulungaken sangsangan kula. Prestaya menika kersa panjenengan. Pangapunten. Pripun? Boten ateges kula gegojekan dhateng Gusti Ayu Ambarawati. Satemah kula kenutan nalika wonten ing bangku pawulangan. Ampun sinengguh bilih piranti menika sangsangan saged nyepeng Duratmaka utawi priya ingkang kumawani nggonjak dhateng Gusti Ayu Ambarawati. Nanging kula banjur kenutan boten sangsangan. Kula kepingin ngampil giwangipun Gusti Ayu Ambarawati. Amrih kula saged gancangaken nyepeng Duratmaka ingkang nggonjak dhateng panjenengan. Jenenge iki arep ngampil ora nyecenges marang. Pangapunten. Sekawit kula sampun paring pangandika dhateng panjenengan. Bilih menika mboten gojek. Kula ngampil giwangipun Gusti Ayu Ambarawati. Sepisan panjenengan menika badhe ngampil sangsangan. Sasampunipun sangsangan kula badhe kula ulengaken kaliyan panjenengan. Malah keadaan panjenengan menika badhe ngampil giwang kula. Menika leres. Giwang kula mboten badhe kula ulangke. Sepisan malih kula nyuwun. Menika kagem piranti amrih kula saged nyepeng Duratmaka ingkang kumawani nggonjak dhateng panjenengan. Kepareng kula ngampil. Lho. Yen kadulu pancen kowe waskita. Pantes lamun kowe dadi senengane utawa kremenane Gusti Ayu Ambarawati. Nanging wis putih. Satenane aku mangerteni sing kumawani nggonjak lan Gusti Ayu Ambarawati rana lorone mung sawiji kowe dhewe. Nanging ning kene yen kawujudanmu isih liwis ateges aku bakal dadi gegojekan. Pisan-pisan kowe nandingi kridane Yogaswara. Yayi Maha Prabu Lenggarwa. Ingsun nelaken ageng panuwunipun tanpa pinten. Dika Kakang Madrim sawenipun nyata tuhu tresna dhateng panjenengan ingsun. Kepingin nimbulaken negari Malopati. Awit kula nampi suku dendaning Jawata Swindhu lamini. Awit kula cumantaka nglintiraken abdi ginengsa panah. Duh, Yayi Maha Prabu Lenggarwa, tadah duka ing kathah.
bilih ingkang raka kumawani dhateng sedaya ingkang boten dereng kula mangertosi dodok saling perkawis menawi wonten tetembungan ing sura panjenengan mugi paring parimurma dhateng raka Yayi Prabu Emping Dalu ageng palimirmaning sun tumrap dika Kakang Madya rening sedaya kala sampun kabuka kula sampun anglampahi siku dendaning Jawatasa Indulaminipun mila Kakang monggo sami kondur wonten ing negari Malawapati Kakang menawi mekaten monggo Yayi Prabu kula dherekaken kondur wonten ing negari Malawapati